Mobil, mobil. Nampu di mas kayak cemek. Iki lo rum talen yon. Pes. Ini sih. Dah. Terus apa? Wong direkam ngarep meneng ngarep madang kok was wis. Pro abut itu loh. Karuan putih kayak Pak Ganjar bagus ganteng. Lagi putih, iki putih ndak putih kuning ra kuning. Ke rambutnya jagung sing wis tuwek ngono kae. Bleaching kayak Oh, oleh tuku kelaru bleaching wis. Wis. Cilik nang sing. Madiang jamane bubur. Apa tuh, Bis? Bubur awe. Apa tuh, ini kok capar belum? Awe camba. Iya, denok ya. Awe tempe ambe ini peyek. Rambutnya sik pancet kayak jagung.